Atung atung atung. Ada. Yang mana? Atung. Ah. Yang mana toh mas? Tung utang atung tung. Joget ini tung. Petong. Ah itu. Bapak. Lagi masa pertumbuhan ini. Masih mimi susu pak? Masih. Denko. Sabtu pandi Ayo Pak Haji. Mas, bentar. Apa? Bentar. Iya. Isu ngeces. Ora iki kuping kok sing ngecas. Ora ngene Kok lagi marahan? Oh ya.
jogete ngarep kita. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Asik woi. Masukin Mas Santo. Dadi liwung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lelaki godho ati rinten siang dalu lo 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 he ha he ho he ha he ha he ho he ha suwe ngono ku ngenteni libunge ngatiku antut sambi dadyo ati sawiji nadyan abot lakoni. Mas, yang bisa ngatasin apa? Mas Ihsan namanya ya? Nah, Mas Ihsan namanya nih. Hah? Bang Raksa, yang bisa ngatas cuma Mbak Fitri doang. mosok. Kalau cuma sama aku mah enggak kokit. Penyanyi dan itu ya sekong kono. Yang mana? Yang mana Mas? Dadi liwung atiku. Kamu tuh ya? Nggih, Pak Kadio. Yang mana sing bening-bening langsung. Nggih, ngaturaken wijul rawuh sing saka Sawangan. Apa Mas? Sapangan? Sawangan. Oh, sapangan. Krunguku sapangan. Ya. Kan ngendi Mas? Mau Mas? Tekan kreo. Sabtu Yo. terang. Oke, oke, oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Hujan. Kabel gede. Kabel gede. Pak Haji, joget Pak Haji.